Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdih wa salatu wassalamu ala khairi khalqih sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'du. Hadratul kurama wal fudola, para alim, para ulama, para kiai, sesepuh bini sepuh, khususipun panjenenganipun Romo Kiai Haji Masrikan Asy'ari, panjenenganipun Gus Abdillah Fahmi, lan sedaya kiai ibu nyai, para Gus engkang rawuh dalu menika engkang tansah dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, mustamin mustamiat, para rawuh, dulur-dulur kula sekalian, calon-calon penghuni surga, jamaah rutin rebuan wonten Masjid Agung Al-Fatah alun-alun Mojokerto dan dimanapun Anda berada, muga-muga sing ngaji kabeh baik offline online sedaya diparingi barokah, diparingi uripe tambah makmur lan angsal ridho maghfirani Allah Subhanahu wa taala. Ditambahi donga meneh rezekine tambah akeh halal barokah. Saged damel sowan Mekah Madinah. Saged damel tumbas pajiro. Nek wau kok jarene donga ni sapa? Gus Abdillah Fahmi, kula pajiro mawon. Nek kula mboten, lah sampeyan napa? Rolls-Royce. Rolls-Royce niki wonten sing regane 8M600. Dawa 8 miliar 600. Wingi dituku ambek anake Raja Salman Arab Saudi. Jenenge Muhammad, Pangeran Muhammad, tuku mobil Rolls-Royce 8M500 niku kabeh pira niku 24 mbuh pira ngono. Digawe napa? Hadiah nanggene pemain sepak bola Arab Saudi sing menang melawan Argentina. Masya Allah, dikei hadiah mobil 8 miliar 600. Alhamdulillah. Kulo yo pingin yo belajar bal-balan. Lo belum umur 80 ya wis. Ya Allah, sak mangke pas FIFA utawa Piala Euro, Piala Dunia di Qatar mulai 20 Februari. 20 November. Lah kok iso nang Qatar? Subhanallah, ternyata termeriko dadi tuan rumah termasuk syiar Islam. Dadi nang diniku ketok subhanallah. Kono astagfirullah. Tulisan wonten niku nang di. Sadurunge Piala Dunia dimulai niku wis ana 500 turis melbu Islam. Mari ngono Piala Dunia dimulai wingi niku wis ana 1000 lebih sing melbu Islam. Masya Allah. Ya karena niku wau promo. Padha mek saiki awak dhewe lah nek nang gene lampu merah ana tulisane sallallahu ala Muhammad. Akhire wong-wong selawatan kabeh lah ngoten nggih. Ya alhamdulillah gak kena gempa kaya Cianjur. Ya niki wau nang kono ana selawat. Lah iso omah sampeyan yuk ya. Meneh tulisana sing gawat subhanallah. Wong apa iku liwat maca subhanallah. Ngono. Lah nek sing napa niku wau omahe rada-rada napa gedhek tulisana astagfirullah. Dadi wong sing liwat cek maca astagfirullah. Ya Allah, niki akhirnya napa niku Arab Saudi iso melbu nanggene Piala Dunia
wau menang melawan Argentina. Pemain EKP dihadiahi ngonten niku wau subhanallah. Lene adzan mandek prei. Enak-enak jange penalti adzan. Hop, stop. Prei ngrungono adzan. Mari adzan salat nang tengah lapangan baru diterusno. Terus turis-turis niku wau sing biasa nang Bali nggih ya. Ake sumur-sumur nggih. Susu dijemur niku lho sumur niku. Lha niku ten kene pundi? Qatar, mboten angsal. Dadi biasane ndelok bal-balan, ndelok sirkuit napa niku balapan mobil dan lain sebagainya. Lek nang kene Eropa kotangan kabeh. Lah ngoten nggih. Ten kene Qatar gak oleh. Kudu rapi. Kudu nutupi pundak, kudu nutupi dengkul. Mbola gak iso kotangan tok ngoten. Gak iso. Lah nek ngono, gak oleh melbu, gak oleh ndelok napa namine bal-balan. Wakri yo gawe, masyaallah hebat lek ngono. Padha ame sampeyan lek woro-woro, ya wis. Dulino nang omaku, tak kei 100.000-an kabeh. Pokoke salat bengi bareng-bareng. Wah, ngono wae sing teko wae kerudu-kerudu-kerudu. Jenenge promo. Niku termasuk syiar. Alhamdulillah. Pun samangke terusaken ngaji. Niku cek derengan, cek pemanasan napa Piala Dunia Arab Saudi menang mungsu Argentina. Kok dadi juara telu Masya Allah paling ya hadiah ini tambah gawati gede. Balik kepingin dadi pemain bal-balan. Iso ariko yombo. Lainnya bal-balan ini meriki pun di namanya juritan Masya Allah disusuk disik sikile. Mari disusuk ngonten niku wau gawe jimat. Wah, jimate tok akeh ngono. Tibake kersele oleh kasih to lapo-lapo. Ben ayo monggo ngaji nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wal ali wa auladi wa azwaji wa dzurriyyati ila akhir dzurriyyat wa ila jami' ikhwanihim minal anbiya'i wal mursalin wa sahabatis salihin wal amil amrin wal malaikati min qurabin wa khulafa'ir rasyidin wa imadal mabati wa syekh mukhlis wal qadir jilani radhiyallahu an wa syekh abu hasan asyari radhiyallahu an wa ila jami' masyayikhina wa masyayikhikum khususan masyayikh bayah wa ila khususan masyayikhina fi hadhihi daerah Mojokerto dan sekitarnya khususan bayah khair khalim wa kiai jimudakin ma'ruf wa kiai imam Sampurno Ismail wa Kiai Haji Ibnu Amiruddin Ismail wa ila musannib hadzal kitab kami utus khayan nasaluka min barakati ulumihim nasaluka min barakati ulumihim bi barakatil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim malik iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim شراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خصوصاً حاجات kita sekalian muka-muka enggal-enggal dikabulaken sedaya kalian Allah Subhanahu wa taala. Sing loro-loro muka-muka nang waraso. Sing sumpek-sumpek muka-muka nang lodango. Sing duwe masalah nopo kemawon muga-muga diparingi jalan keluar kali Gusti Allah. Lan sakmene akeh sing rawuh muga-muga diparingi bahagia dunia akhirat. Bi haqqi hadzal majlis wa bi haqqil Fatiha. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ngaji ingsun ing kitab Komedurian kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Samangke nerusaken cerita sing wingi. Napa larango lanek dodol agama utawa aja sampe ngedol agama krana agama iman niku wau regane larang.
diganteni emas sak gunung pacet jek tetep jek larangan iman, diganteni duit sak gunung Bromo tetep jek larangan iman. Sampai wingi diceritakan ana sinten Kaisar pundi wingi niku Sayyidina Umar Ibn Abdul Aziz merentahno pasukan perang menuju nanggene Rum. Laten gene Kaisar Rum niko akhire nangkep wong 20 wong tentara muslim sing ketangkep. Terus teko 20 niku wau diceluk situk dikongkon melbu agamane Kaisar Rum. Diutus nyembah berhala, nyembah patung. Patunge teko ndi? Trowulan, gak bodoh wae kene. Nyembah patung, barang nyembah patung gak gelem. Tak kei duit sakmene gak gelem. Tak dadekno bupati, moh. Tak kei bojo 200 wedoan, moh. Duit emas rong pintal kutawa rong ton, moh. Napa wis moh pokoke. Pokoke aku Islam ya Islam. Ya tak pateni lek ngono, patenono, pateni dalang. Situe diceluk, ya apa kon? Padha aku Islam ae. Lho tak ijoli iki. Moh. Lho aku duwe Rolls Royce regane 8M. Tak kei 10 jejer-jejer. Moh. Sampeyan iso kuwasa menggal gulune wong-wong, tapi nugel imanku sampean gak kira iso. Aku tetap iman nanggene Gusti Allah. Langsung ditugel dal. Kelundung-kelundung sirae matuk nanggene sira sing pertama nika wau. Sing nomor 3 diceluk, ya apa kon? Kaya ngono ah. Mboten wis. Baba tak dolae wis imanku, sing penting aku dadi bupati. Ya napa niki arepe diwaca nggih. Fawakofa inda rasil awal fagodibakoi soru godopan syadidan. Mongko ngamuk sopo Kaisar Rum, godopan kelawan ngamuk temenan syadidan kang banget. Wa amarolan perintah sopo Kaisar ayu koda ing yento den alap sopo asalisu tentara sing nomor 3. Wa kolalan ngucap sopo Kaisar, matakulu ma utawi apa iku takulu ngucap sapa sira antaya sira hal takulu ana ta mlebu sira fi dini ing dalem agama ingsun. Wa aj'alu kalan dadi akan ingsun ing sira amiron ing amir ratu bupati gubernur. Fa adraktahu mongko nemu sira ing salah ni as-sakhawata ing rekoso. Dan awakmu melok aku tak dadekno ratu. Lah nek gak gelem kalu padha ambek wong sing nomor 1 nomor 2 apa tak tugel gulumu. Wakolalan ngucap sapa Kaisar dakol wakolalan ngucap sapa sing salis niki Kaisar sanes niki. Niki maknane wakolalan ngucap sapa sing wong nomor 3 jawabi tentara sing ketiga mang jawab ngene. Dakhol tu mlebu ingsun fi dinika ing dalam agama sira wa akhtartu lan milih sapa ingsun adunya ing donya alal akhirati ngalaken ing atase akhiratku. Fakola mongko ngucap sapa kaisaru kaisar liwazirihi marang patihe menterine kaisar. Uktub tulisno sira. Nulisa sira lahu maring salis misalan ing upah waktihi lan aweo sira ing salis khul'an ing khuluk. Napa niku wau mahkota, pangkat, wakuusan lan bayaran kang akeh, wa alaman lan pangkat kang dhuwur. Nipun jare wong sing nomor 3. Bapak wis aku tak mlebu agama sampeyan mawon Kaisar. Aku tak ninggalno agamaku. Aku tak milih donya ae timbangane akhirat. Aku tak nyambut gawe ae, baba gantik ngaji-ngajian, gantik salat-salatan. Ora ono sing ngono ya. Pokoke nyambut gawe lah ngene niku wae.
ya wis tak ijolane, bos. Akhirat urusan buri, sing penting donya iki. Masya bujuk-bujuk titik pokoke bati akeh. Ana wonge. Ora ono ngene iki. Ya Allah, akhire ya ngono, ya wis Patih Menteri jarene kaisare dalem-dalem catetan kabeh. Kekno sing tak omongno mang. Apa istana kekno permaisuri-permaisuri ambek napa niku wau budak-budak kekno jaran-jaran sing apik kekno bayaran sing akeh kekno. Ngoten niku wau tentara sing nomor 3 guyang guyu lutung. Tibake fakola mongko matur sapa waziru menterine kaisar. Ya Malik durajaku. Kaifa utihi kados pundi jenengan paring kula ing salis biwairi tajriba kelawan tanpa jajal. Lah mosok joraja kula langsung ngekekno kabeh wong niki ganti dijajal dhisik dicoba. Kesetiaane sak pira. Oh ya wis, fakola mongko matur sapa wazir menteri, kul dawuha panjenengan ratu raja lahu maring wong sing nomor 3. Eh raja, jenengan ngomong sing nang wong nomor 3. Ing kunta lamun ana sapa sira iku sadikon wong sing temen fi kalamika ing dalem omonganmu, gak bujuk awakmu ninggalno Islam temenan melburene nyembah berhala. Faktul mongko matenono sira rajulan ing wong lanan min ashabika kang tetep saking kanca sira. Nusodik mongko bener-bener temenan sapa nusodik mongko beneraken sapa ingsun kalamaka ing guneman ira. Fa'akoda mongko ngalap sapa malaunun wong kang den laknati ya nika wau sing nomor 3. Wahidan ing tentara siji min ashabihi saking pira-pira kancane wong sing nomor 3 mang faqata lahu mongko mateni sapa malun ing wahid fa amara mongko perintah sapa al maliku malik al wazira ing menteri ayak tuba ing ento nulis sapa wazir lahu marang malun wong sing nomor 3 mang al misala ing bayaran. Terus rajane diutus ngomong, sampean jajal wong sing nomor 3 iku buktekno. Lah nopo carane? Ya ngomong, kulo bolomu lan ancen awakmu temen-temen melok kaisar, melok aku, melok agamaku, patenono dulurmu kancamu salah situ iku man. Akhire wong sing nomor 3 mang jukuk kancane situ dipenggal langsung sret digawe membuktikan bahwasanya aku bener-bener manut nang awakmu. Mbok rajane seneng. Patih, catetan kabeh, kekno duwike. Wonge wis temen-temen. Lah iku buktine tak kongkon mateni kancane gelem. Lah ngoten akhire napa faqala mongko matur sapa al-waziru menteri lil maliki marang ratu. Hada utawi iki-iki mateni kancane. Iku laisa ora ana apa hadza minal akli iku melebu akal boten masuk akal Gusti. Lah iku lho kancane kok iso dipateni lah yo gak masuk akal Gusti. Lah terus gak masuk akal antu sadika ing yen to beneraken panjenengan kalamahu ing kancane salis. Fa innahu mongko sak temene salis iku maro'a orang ngerekso sopo salis hakko akihi ing kake sedulure salis alladzi kang wulida kang den lahiraken sopo akihi ma'ahu sertane salis wanasa alan cukul sopo akihi ma'ahu sertane salis fakaifa yuroi mongko khalikoy opo ngerekso sopo salis hakkona ing hakito. Ya fa'amaro mongko perintah sopo kaisar biqotlihi kelawan mateni salis. Ya fa'koto amongko nugel napa niku apa tugel apa roksuhu sirai salis wadarolan mubeng
apa sirah, apa ndas, roksu. Soale malun sing dilaknat. Duduk sirah tapi ndas. Filmi dan eng dalam alun-alun. Salah sama rotin kelawan telung ambalan. Wakanalan ono apa roksu ndas sirah niko wau. Iku yakra'u glundung ambek maca hadil ayah ing iki ikilah ayat. Dadine sing nomor telu mang begitu dijajal patenono kancamu dipateni temen celeng. Akhire rajane seneng, raja Kaisar Rom niki wau. Patih, kekno kabeh duwike. Jare ne patene aja kesusu jaraja. Wong iku lho kancane dhewe. Iso dipateni, gak iso njogo kancane. Apa meneh awak-awakan iki? Lah nek iki engko dadi anak buah dhewe, apa awak dhewe yo gak dipateni ambek wong iki? Oh iya ya bener awakmu. Langsung sing nomor telu niki wau sing wis mari murtad keluar dari Islam. Terus mari ngono wani mateni koncone arep-arepe oleh rejeki akeh, duit tumpuan, emas gudang-gudangan diceluk ambek raja langsung ditugel ndase. Glundung meneh. Ya Allah, ya rugi. Rugi padha ambek wong saiki. Dibelan-belani gak sembayang, dibelan-belani gak ngaji. Dibelan-belani gak tahu sedekah balas nyambut gawe duwe dikelompokno terus sampe ana 2 miliar 3 miliar mari ngono umur 55 dicabut nyawane mate duwike sing sakmono 3 miliar iki mang dipek bojone di umur 40 rabi maneh mbo wonge nang kuburan iso dobol-dobol. Lah apa biyen gak tak entekno, lah apa biyen gak tak gawe umroh ambek Yai Mas Rihan, lah apa biyen gak tak nggo lunga kaji, gak tak nggo bangun masjid. Saiki aku wis mate kaya apa-apa garek diajar mungkar nakir. Tibake dhuwitku sing tak kelompokno sakmono akeh dientekno ambek bojoku lae kok. Lah kok nang vila pacet, aduh. Allah, yang ini niki wow. Arep-arepe duwe awake, arep-arepe kemuliaan. Tiba emek iming-iming, tok disikat ambek Gusti Allah. Kenek niku wow, mati, onok meneh disikat ambek Gusti Allah. Napa? Loro. Diewangi medit, diewangi gak gelem ngaji. Diewangi gak gelem sedekah, diewangi gak sholat, gak poso, bendino nyambut gawe, duwe akeh, wis dikei loro, mbok setruk penceng, mbok montore Alphard tapi penceng, kira-kira enak, mboten enak, nambak norono, duwe sing dikelompokno 30 tahun iku wae entek digawe tombo. Gogolane entek pisan. Omae katut pisan didol. Sampai wonge ngontrak entek. Awake kawuru, wajah ireng pisan, welek pisan. Ya Allah, ana sing nyapa, gak ana sing kenal blas, gak ana sing nyapa balas. Akhire suwe-suwe jepret terus dikaki waras titik. Masyaallah mikir iya ya aku biar nyambut gawe 30 tahun. Tibake sakmono akeh donya aku dientekno ambek Gusti Allah kena penyakit ngene iki. Saiki barang wis entek, gak iso lapo-lapo, bingung ya tole. Stres apa waktune garek titi. Ya Allah, mangkane mumpung saiki jek sehat, duit jek nyekel daftar umroh. Duit jek nyekel sedekah jariah nang masjid nang pondok. Duit cik nyekel seneng no dulur-dulurmu. Allahumma amin. Anggite terus entek duit boten tambah ake. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Begitu ditugel napa niku wau dase niku wau glundung
glundung niki wau cik sempat ngucapno napa ngunekno ayat afaman haqqo alaihi kalimatul azab afa anta tungkidu man finnar fawakofa mongko mandek opondas fitur filmi dan ing dalam pinggir alun-alun walam yakdur lan ora nekani opondas indar rok saini ing dalam sandingi sirah luru sing muslim-muslim nikowau nyese gak gelem gandeng ya Allah wasoro lan dadi opondas iku ila adabilahi marang siksone Allah na'udhu billah min dolal nyuwun kapaureksa kita billahi ing Gusti Allah minad dolali saking kesasar Allahumma amin ngaturaken saya kelepatan benjang dilajengaken malih eling nika wau ayo kesempatan kita digunakan sebaik-baiknya mumpung cik sehat mumpung cik nyekel duit mumpung ji isok melaku ayo sing istiqomah oleh ibadah istiqomah ngaji niyo istiqomah moga-moga disarengi inayah hidayipun Allah subhanahu wa ta'ala turakan sisa mutlul pangat sami awal hingga akhir wabillahi taufiq wal hidayah warido wal inayah wal afwa minkum summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.